menjadi bidadari cintamu. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputmu, ku selalu mencintamu, menyayangmu, aku tulang rusukmu. Bojo garwa nek pancen iso bekti marang pangeran tekan akhirat. Anak ya padha. Anak sing apik niku anak sing bekti marang wong tuwa. Wong tuwa njaluk bektine anak mung gur ping 3, ora ping akeh. Siji apa? Rupaning boga bondo donya. Kapan nek anak mau wis iso megawe rizkine kake wong tuane. Loro, rupaning ning kono raga. Kapan wong tuane wis lara, wong anak sing iso bekti bakal ngopeni wong tuwane. Sing nomor 3 sing kaya wae panitia rupaning donga nalika wong tuwa wis mati, anak wajib ndongake wong tuwane. Mulakno sampean dieling-eling niki minangka peringatan punggahan masal sing sejatine ngelekke sampean men do gelem nyelameti wong tuwa, ndongake wong tuwane. Paham nggih? Mpun paham? Nek donge sampun paham, delokke wekdal sampun 10:30, sampun tiba ne wektu gara-gara ten mriki Kanjeng Sunan Kalijaga ngijawantah sampun dugi tanah Maja. Anggenipun ngijawantah Kanjeng Sunan dipun iringi pepeling kangge tiyang sepuh sedayanipun putra putrinipun wong Maja mendha bepengat. Masalah nopo? Salat 5 wektu ampun sampean katilar, 5 wektu kudu dijaga. Sampun tiba waktune gara-gara pepeling. La ilaha illallah
Sigra sumilir tumanggap hangkaya Bagaskara kawetan jalma utama tansah netepi anggering dharma kacarita dulur nalika maja jik peteng dedet gung liwang liwung bumi gegrojekan maja peteng Kanjeng Waliullah Sunan Kalijaga minangka wali Jawa ingkang ngijawantah milangkori nerasaken perjuanganipun Mbah Yai Ahmad Al-Bakir sing sampun bedah tidar gunung sing kanggonan Ismaya Manik Mantaka Naya Genggong Buta sing ngenteki tanah Jawa. Jawa maknane bangkai panjenenganipun Syekh Munawir saking Krapyak Yogya gawe kamus Jawa dimaknani batang persis ngendikane wong kuno riyin Jawa jalma mara jalma jalma pati ngijawantahe Kanjeng Sunan Kalijaga sampun dugi ten tanah Maja peteng dedet gong liwang liwung banaspati gemeh leloyangan wonten ning Maja punika rak ngerti Kanjeng Sunan Kalijaga minangka sok ben dadi tulodo ana wujuding ning kono punggahan masal minangka dedonga saking putra wayah marang leluhuripun dugi ning pinggire wana Maja boten kapapak kalih wedang jeruk ning dipapak kalih winara buta sing gedine patang gunung. Wah. Buta Pandhawa tata gati wigata Indriyaksa saya maruta bawana gana margana gojling laknat bocah jalma cilik wani tekaning Maja sliramu sapa jenenge lho aku Ismaya Manik Mantaka utusan minangka duta Sarya ya Syekh Maloya ya Sunan Jogokali ya jenenge Raden Sahid putra saking Tumenggung Wilotakti Tuban karemurene Pak apa gawe dadi Maja Qaryatun Thaibatun Warabun Ghafur desa sing dipun ridhaning pangeran entuk syafaate Kanjeng Nabi entuk kramate para wali sumingkir ngadepe aku ora gelem kowe tak badhok kowe tak jangkah kowe tak kemah-kemah le ora iso iki mergo bumi Maja minangka idamaning para tiang sepuh dadi bumi ingkang dipun ridhani pangeran aku tak takon marang sliramu sapa aku Rukmaka iki adiku Rukmakala kowe wani tekan kene tak jaluki bebono lah bebonone apa bebono niku sesaji mulane mbiyen ning Jawa kok jek akeh sajen sebab buta niku njaluk sesaji lah priye kena ora ya kena narak disajeni ngamuk mriki jek usum sajen njur isone dadi priye Kanjeng Sunan suwi sesaji iso dadi slametan kuwi kok nek Pak ngilangi ning daerah Karangmalang iki takon player nek Pak ngilangi daerah Kacangan ning kono Pak ora ana slametan ora ana sajen ora iso wong kono nggone Paseban Agung nggone Kemangi Pak ning kono sampean Pak ngunduh pari selupit nggawa kandi wis 35 kandi ngertine selupit metune 8 ton ning kono kok ora slametan ora apa nyembelih pitik putih sampean nggawa paling 5 kandi tekan omah Jawa ki mbiyen nggon buta mulane aja anggere jeplak bid'ah kabeh sithik haram selamatan anggere tiap Jumat kliwon ning ratan apa jenenge apa baritan ning kene iso ora ngedusumi selamatan kok mangan bareng sak warga apik kabeh sing rak melu baritan biasane wonge disengiti
Wegah kumpul karo Mbah Tire, wonge cetil eman-eman lawuh sak piring eman-eman. Ana yo an. Nek kon berkah angel. Aku njaluk bebonone apa? Bebonone siji ning kono rupane wedang susu. Niki ceritane. Mboten yakin sumpah aja. Tapi nek geweke yo nemen kok. Mboten guyon-guyon nggih, guyon-guyon. Tapi nek ngaji rono-rono langsung geweke karo panitia. Mboten guyon-guyon yakin. Ora engko tak senenane, iki diseneni temenan. Kali Kanjeng Sunan, mbak aja ngomong wedang susu ngaji. Jawabane buta maja bre. Ora urusan anggerak geweke wedang susu tak tunggu 10 menit. Ora geweke tak bubari pengajiane. Aja konjur jengkelan meni. Buta sumingkir sangka ngadepaning Ismaya Syekh Maloyo ya rupaning ning kono Kanjeng Sunan Kalijaga. Ora gelem kowe tak sabut nganggo rupaning wujude Kalimasada. Nesune Kanjeng Sunan Kalijaga nguntap ning kono rupane njamus Kalimasada dipun unus candhake ning dadaning buta. Ping 3 candhak dadaning buta, candhak butane glangsar. Kalih Kanjeng Sunan Kalijaga mati jasad gletak ning nggon lemah roh munggah. Jebule buta niku jin. Jin niku padha karo manungsa dihisab ngamale ngendikaning Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maknane jin padha manungsa dihisab. Jasad gletak ning nggon lemah roh munggah gunjling saloka. Bumi gonjang ganjing langit lap-lapaning katon lir kumanjanging alis ana buta ngadhep ning Suralaya ora diterima kalih para malaikat. Roh dibelekke meneh ning alam donya. Mulakno ning Jawa niku ora padha karo liyaning desa, ora padha liyaning negara. Ning Jawa ana wong mati urip meneh. Jenenge mati suri rasa kai suri. Lah mati ning buta kok iso urip meneh. Wong mati suri biasane ora suwi ning alam donya, paling pirang dina mati meneh. Ditakoni kali Kanjeng Sunan, buta nggih kok ora ning kono penak uripmu ning nggon Suralaya? Mboten katrima Kanjeng Sunan ngamal kula. Lah kowe kok cek bindeng buta? Nggih tasih dereng ngombe kula. Lah dombe emak senengane susu rak geweke. Buta-buta yakin guyon-guyon, aja geweke. Wong buta ora. Pak bubari temenan. Ya nggih engko pokoke anggere geweke tak bubari. Guyon-guyon nggih, nah amen rada kenal. Ora aku tak takon saiki. Awakmu ning kono kok ora diterima ngamale karo pangeran kenang apa? Ning alam donyamu kaya apa? Nggih ning alam donya kula nglakoni perilaku ngalam donya napa sak mestine. Awakmu cepak karo musala karo langgar. Ning alam donyane awakmu ning kono gelem salat jamaah apa ora? Nggih kadang-kadang kula melu salat ya melu ora. Iki buta wis digeweke. Wis ra seneng mau jane. Wis dombe mbak isin aku. Karo sapa? Karo pacarku mbiyen. Kowe duwe cah kene? Ya apal aku nak nate borong ning daerah Mojo kene. Mulane aku ngerti sing wong cetil karo wong sing lomo. Tau borong tekan Dasri ya aku tahu, tekan Gading bola bali.
Borong ning kene tau. Nggih, malah kula seneng karo cah omah madhep ngidul cat ijo. Nang kono aku ditolak menteh-menteh sebab biyen jek borong. Ketok enak saiki wonge weruh kok niteni ketok ya gedune ra umum. Ana pra wong iki. Buta mergo apa? Tak takoni meneh. Kowe ning alam donya ning nggon gunjling saloka alang-alang kumiter kok ora ditampa mergo apa? Apa ning donyamu ahli maksiat? Nggih mboten ngertos Kanjeng Sunan. Awakmu do ngene langgarke andane kenang apa kae? Nek nika pas kula mboten gadah yatra. Oh, kowe ning langgar terus. Oh nggih. Nek duwe dhuwit kula tak gawa ngulon mriko. Ning ndi kuwi? Jaten. Oh, lah kuwi. Munggahe derajatmu angel rono mergo awakmu maksiat. Njur tak takon meneh. Awakmu ning cepak langgar iki jamaah apa ora? Ya kadang-kadang. Ora tau jamaah terus? Ya mboten. Oh ya nek sing iki ra diopo-opo ning salat. Ya kadang. Lah kuwi salat geneng kok kadang. Mangsane poso ya poso. Ya ora. Bojoku tak apusi aku melu sahur melu buka. Awan gayane ya ida. Itu lunga ning nggon kliwonan leri tak antakin ngono lah. Kuwi angel awakmu ketampa ning amale karo Gusti Allah. Ki sing terakhir tak takon, kowe karo bojomu gemati apa ora? Nggih gemati. Donge mborong entuk 300 barang kake bojomu kabeh. Ya mboten. Lah kake bojomu pira? 50. Lah sing 250 ning ndi? Tak gawe nyorek. Lah kuwi ge nyorek kuwi. Kuwi angel. Lah winginane metu 4 5. Lah winginane saiki pono wong sing tukang nyorek ning kono sugih. Ya mboten. Tapi hobi seneng kok. Aja dibiabasang niki iki rak metu iki. Contoh yakin contoh. Tapi winginane ngaji ning Laban metu kabeh. Lha ning nggonku rokok umbukan, Mbah. Tak takoni lha kenapa, Kang? Metu iki. Lha mekeki rokok kurang ajar. Nek iki ora metu sing saiki iki. Yakin sumpah ora metu. Wong guyon iki kok. Wis aja dilakoni. Karo bojomu kowe gemati aja sok ngapusi. Ya mboten wong aku entuk 300 sing kerja kringete ya aku. Lah tapi sing gawe-gaweke wedang ning kono makeme sapa? Ya bojo. Awakmu nek Pak barokahe buta menungso, awakmu karo keluarga kudu transparan apa anane. Nek Pak njaluk ya njaluk, nek Pak gitu rokok ya gitu rokok. Aja sok selintutan nek kon berkah angel yakin. Nggih. Mulakno karo bojo karo garwa hijabe pangeran Gusti ingkang haru jagat Allah meringi rumah sing ning kono keluarga bahagia sakinah mawaddah warahmah rezekine barokah. Nek keluarga lanang karo wedok wis padha ngomonge wis padha jujure nek selama jik selintutan ora bakal barokah. Mulane tak kandhake selintutan. Jogerto tulaan pacitan sliramu kondo tresno kok tinggal Kena sayang memang salahku. Saikine terus terang breng sliramu. Kawitane Kang Mas ya omong sembranan rata anggap tenanan kok keblablasan. Sobat atiku sobat
pikir kok tambah judak. Tresno ono ati kang mas wis blenjani, loro ati ditinggal seorang diri. Nyebar nyebar godhong kara, kok ya sing sabar aku ra bakal neko-neko. Janji yang setia takkan pernah sirna, janjiku suci tertanam dalam hati. Kan ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, terus terang ring sliramu. Ojo selingdutan karo bojo men berkah. Paham kowe? Nggih Kanjeng Sunan kula wis tobat. Ning kula rasaning panas ora penak, ning donya ora gaya, ning alam barzah ra ketrima. Kuwi nek jeneng kaya ngono kuwi sebab makhluk ning kono ora disengkuyung sabilillah. Urip ning kono ora menengku marang Allah, uripmu mblayang, rohmu mblayang. Nek cara lagu jenenge kelayung-layung. Ya rasa kok njur meneh iki, Bre. Kelayung-layung ki, Bre, roh penasaran mulakno ning nggon Jawa ora padha karo ning nggon Arab, ora padha ning Eropa. Ning Jawa ki nggon medhi sebab akeh roh kelayung-layung. Ning wit-witan ana, ning pojokan kae ya ana. Ning Jawa roh kelayung-layung akeh, mulakno dikai unggahan masal sampean mon eling ahli kuburin dhewe dikai ngunjur kados pundi Kanjeng Sunan Buta minangka dadi tuladane wong Jawa wong Maja. Mulai saiki mulai ditetepke ya kuwi rupaning bacaan jamus kalimasa do marang sliramu. Niku napa? Niku rupaning syahadaten la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sok ben tekaning zaman iki sing diarani tahlil, iki sing diarani kalimah thayyibah, iki sing diarani wacan Qur'aning Gusti Allah. Senajan sak kalimah iso nyengkuyung ahli kubur manggon sak penake. Saiki wis penak tak jamus kalimah sada tahlil. Nggih sampun marem. Aku ndongake ahli wong Maja takai keberkahane Gusti Allah. Wis manggon mulakno tradisi Jawa ora padha karo konone. Sampeyan ning Mekah ora ana tahlil, ora ana. Sampeyan ning Madinah ana tahlilan, ora usum. Ning Jawa asal mulane sebab akeh roh do mblayang diwacake tahlil, wacake kalimat thayyibah, men roh mau do jenjem uripe. Amin ya robbal. Donge Kanjeng Sunan ning kono wis ngijawantah sak lawase. Nah akhire ten mriku ngidunge kanggo napa rupaning pathet 6 ngendikane ngene, aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine ngotetulak sandang kalawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar narima. Kang Lukman aja dipleroki kagem tiyang sepuh, aja dipleroki dados
ditinggal kapribaden ketimuran. Ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok yo sing eling bab apa mas iku budaya. pancene bener kandhamu. Aja turu sore kaki dipun peringati kalih Kanjeng Sunan wong Jawa sing ijo wantah dipun elek-elekke ora kena turu sore, agama nglarang, adat Jawa nggih nglarang. Siji aja sok turu sore, maknane telung wektu sampean ra kena turu. Kapan? Siji aja seneng turu bar bar subuhan ra kena turu, sebab turu bar subuh garekke penyakitku. Lho ora do ngerti. Turu bar subuhan garekke penyakitku. Lho ora do ngerti wong Jawa. Kenang penyakit kuning. Kok ilang Jawane kene. Aja turu bar subuh wae. Lah kenang apa le? Kenang penyakit kuning jarene yai, jarene kitab yo ngaten. Lah penyakit kuning niku apa? Subhat, ora iso mbedakake bainal haq wal batil. Kabeh sarwa subhat ora genah. Wong tuwa angger bar subuhan turu, bar subuhan turu. Gugah karo anake putune. Padahal wingi entes nebaske jagung entuk 700.000, abang kabeh ning nggon sah. Gugah karo putune wah ya Allah kaget apa le Pak njaluk sangu pira 5.000 ewo 5.000 nya 5.000 wo lah iki lah 5.000 nya padahal pinten 100.000. Wong tuwa kok turu bar subuhan penyakit kuning ora iso mbedakake werna 10.000 kuning, 5.000 ya 50 ya 100.000 ya kuning. Bahaya. Sing wong nom-nom kok seneng turu bar subuhan kenang penyakit kuning nyamari. Jek nom duwe anak siji angger bar subuh turu kenang penyakit kuning. Lah ora iso mbedakake bojone kuning, omah pojokan kono kuning, kliwonan, jaten, bonbin nyamari. Wong sing nyekel amanat lurah camat sak pendhuwur kok seneng bar subuhan kenang penyakit kuning ning kono kenang subhat bainal haq wal batil la iso mbedakake. Akhire ning kono ana duit saka pemerintah iki weke nyong po weke rakyat. Nyong. Iki weke rakyat po nyong. Nyong. Iki asline iki rakyat po nyong. Bahaya. Loro ojo seneng turu bar asar nggarekke penyakit taun niku napa? Penyakit padaran weteng sing menjalar ning urat saraf dadine kenang
Setrup ana rasa leci, ana rasa lemon, ana rasa stroberi nyamari. Nek kandhani kok guyang-guyu. Wong Jawa kok turu bar asar ping 3 berturut-turut. Iblis laknatullah angsal ridaning Allah kok nyebul wong sing seneng turu bar asar. Sebul irunge jenenge penyakit Rihul Ahmar. Angger bar saka sawah adu sembayang asar turu. Sebul karo iblis. Tek siarke ning langgar, siarke ning masjid. Wong Jawa ngarani kenang angin duduk nyamari. Sing nomor 3 ora kena turu bar maghrib. Turu bar maghrib nggarai ngelongi rejeki. Jur bar maghrib priye ngendikane Imamul Ghazali isbainal isya'aini uripano angger tiap bar maghrib ngenggo napa wiridan salat maca Quran. Sing apik apa ngendikane guru kula Mbah Yai Suyuti saking ijayah Mbah Maimun Zubair ning kono antarane isya tekane maghrib tekane isya sampean rampung jamaah salat wiridan kali Pak Yai Imam sampean ning kono diteruske maca Yasin. Carane priye? Wacane Yasin fadilah. Priye? Maca Yasin ping 7. Waca meneh tekan dalika takdirul azizil alim diwaca ping 14. Waca maning seret tekan salamun kaulam mirabbi rahim diwaca ping 16. Waca meneh tak saurunge sing terakhir ayat awalaisal ladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ayahluqa mislahum bala diwaca ping 4. Yasin 7. Dzalika takdirul azizil alim ping 14. Salamun kaulam mirabbi rahim ping 16. Awalaisal ladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ayahluqa bala ping 4. 7 14 16 4 dadine pinten? Lho ora dong ngrungokke iki priye? Beleni rungokke. Bainal isa'ani sampean rampung wiridan kali Pak Yai njur salat ba'diyah. Sampean wiridan malih piyambak tekan isya macane sing paling gayah Yasin fadilah. Carane Yasin ping 7. Saged masuk waca meneh salamun kaulam mirabbi rahim ping 14. Masuk waca maning tekan salamun kaulam mirabbi rahim ping 16. Masuk waca meneh awalaisal ladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ayahluqa mislahum bala ping 4 7 14 16 4 dadine pinten? Patang puluh siji. Sampean maca Yasin ping 41 kuwi sampean dikai qadha hajatuhu bakal apa sing sampean butuhke karo Gusti Allah disembadani. Diistiqomahke nggih. Anake Pak Jalo mak tukoke hundah. Lah pagi apa nok? Pagi sekolah saiki wis mangsane sekolah mak. Lah hundane apa nok? Cah wedok ya biat ae mak. Wacake niku peng 41 dina aja kendhat. Insyaallah dilalah sampean nandur bakung esuk tekan rego 50.000 sekelone. Nukoke biat kecil rak karuan. Sing kangne lanang aja biat mak. Lah apa le? Nek cah lanang yo Mario ora mak. Ya wis leko tak wacake ijazah sangka wong kacangan. Wacake tukoke Mario qadha hajatu bakal dilaksanani kalian Allah butuhe menungso wong maja amin ya rabbal waruziko kalmatori bakal dikai rizki ning kono keberkahane kaya udan akeh rak karuan. Diwaos nggih? Saged? Alhamdulillah. Sing tuwa saged Mbah? Oh la ico.
Wong sepuh njur priye nek wong sepuh kon wiridan sing gampang. Wis rampung karo Pak Yai, rampung badiah sampean wiridan. Mulai saiki malam apa? Malam Kemis macane tasbih subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Saged ngesuke malam napa? Jumat gampang ya Allah, ya Allah. Wis ngono tok tekan Isya, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Karo jigong ngene kena sedeku kena sampean selonjor nggih kenging. Ngesuke malam napa? Sabtu macane la ilaha il. Saged alhamdulillah. Ngesuke malam napa? Malam napa? Kok Minggu. Malam napa? Macane ya hayyu ya qayyum. Saged alhamdulillah. Nginjangi malam napa? Senin macane la haula wala quwata illa billah. Saged ngesuke malam napa? Selasa macane selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngesuke malam Rebu macane istighfar astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Tekan Isya. Saged nggih? Saged? Alhamdulillah kula tes. Malam Senin maca napa? Prut. Gayane saged? Saged. Saged nggih? Saged. Saged? Saged. Malam Rebo maca napa? Untung ki ana syuting. Engko sampean napa ngerti ndelok syutingane mawon nggih dinapa ngenteni syutingan dadi ora pak mbeleni aku. Sebab iki prilakune saking Kanjeng Sunan jebule ngendikane saking Hujjatul Islam Imamul Ghazali ning kono diwasilahke diijazahke kali para kiai. Kula saking Mbah Yuti saking Mbah Mun mendhuwur ya tekane Kanjeng Nabi wirid harian jenenge. Saged nggih? Lah nek wis isaan rampung sampean baru nek Pak mantuk sampean Pak turu bebas. Ndelok jam kok cek jam 8 Pak ndelok TV kenging. Ndelok TV apa? Ikatan Cinta kena. Andin saiki wis nglahirke. Duwe anak jenenge Askara apa? Wingi lapase weke Elsa ke kobong Kang. Jare aku. Yakin sumpah jare. Sing dhisik dijarekke iki kae Mama Rosa kae Tante Rosa kok digobong karo Om Irfan ngono. Iki jare yakin, jare kula. Ora do percaya jare yakin sumpah. Ya ora ana kiai kok ndelok TV sih Kang kok. Yakin umpama sampean dolan ning nggonku Pak Yai wonten kae jedodot ndelok TV kae ngono. Ya wagu. Ya iya pantese nggih wiridan ngono kok jedodot. Lah nek wis rampungan sampean wis kesel napa tilem kena. Nang bengi tangi. Jam 12 tangi, jam 1 tangi napa? Kok nguyu. Tahajud sebab ana apa? Ana dewa ngangklang jagat. Dewa niku malaikat Qasimur Rahmah. Gawane apa malaikat sing bagi rezeki? Gawane bokor kencana. Bokor maknane kok duit. Ngaji ning kene payah gah aku. Bokor kok iso duit ki. Bokor maknane dunia kok duit. Muga-muga ya wis ra apa-apa wis. Muga-muga tak dongake barokah. Ampun dalu nggih kita dedonga sesama muga-muga paring keberkahan sedayanipun. Kanjeng Sunan yakin saestu ngijawanta milangkuri dugi maca nyuwun marang Gusti Allah. Apa sih nugrahing Gusti temurun ning daerah Mojo paringano keberkahan kaparingano wahyu waluya sejati ingkang diarani wahyuning kala seba.
ati bakal dumadi mukti ingsun tanpa piranti. Jaya jaya Wijayanti mukti sejati dulur, muga ngrungkepi padukuhan maja punika. Wijayanti Waluya ingkang mukti, muga ngrungkepi sedayanipun masyarakat maja paringana keberkahan umur, kaberkahan rizki, keluarganipun paringana jenjem ayem tentrem, sukerta dipun angkat kalih Allah dadya Waluya sejati murni wonten padukuhan punika. Dulur, Waluya sejati sampun katitik endi kapan manunggaling kawula marang Gustinipun, manunggaling santri marang bapa yai, manunggaling murid marang bapa guru, manunggaling putra marang bapa biyungipun, manunggaling bojo marang garwa, ingkang terakhir sampun manunggaling rakyat maja kalian para pejabatipun. Muga Waluya sejati ngrungkepi padukuhan maja punika. Amin amin ya robbal alamin. Kita manungku maju kaling Gusti rupa wujudipun astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'an wafiqni amalan solihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bi aunika wa rahmatika agisna ya Allah wa bi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa dzurriyyati wa ahli baitil kiram wa jamil malaikatil muqarrabin Jibril Mikail Israfil Israil wa karamatil awliya masyarikil ardi ila maghribiha usul sayyidina Syabdul Qadir Jilani radhiyallahu wa jamil awliya itisah min tanawil jiwali songo wa jamil awliya hadal qaryah mojo nakusun kusun ila bahyai mojo fi hadal qaryah ij'al hadal majlis mubarakam minka wa syafa'atan min rasulika wa karamatan min awliyaka ya Allah. Allahumma ij'al masyarakat mojo kuluhum min ahlil ilmi wa ahlil Quran ij'alhum warzuqhum rizqan halal wasi'an thayyiban mubarakan wasi'an mukassaran min ghairi ta'abin wala nasabin wala dhairin wala masyaqqatin laka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah barik li wa barik lana wa barik fi hadzal qaryah mojo bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi rasulil karim wa karamatil aulikal adim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wal afu minkum wal mafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.